Iki nang kene iki. Karo to sing cedhak aku. Oh iya. Apa iki jenenge apartemen ya? Apartemen. Iya, hotel, hotel, cek perang langsung. Kok wingi. Kolek tusun cek jetar abatoro. Mustasel kon gak ngerti aku tadi kron lah kon. Santai lah. Aku kron loro, kron telu ya biasa. Misine ngeduk norenge Bang Ridot. Loh, jarno aja sampe. Aku kurang ping pindo oleh sak. Loh, thank you, thank you, thank you. Istri, cuk. Oh, ngomong sepirat. Eh, sorry. Ono, nang gudang arek rong gudang kono. Gudang kono ya, arek SE ya. Ketok siji jiwa, Rot. Iki, Rot. Ya aku nang kene, Rot. Arek SE. Ya Allah, iki sopo nang kene? Oh, Marwi ya. Ya nang arek mi. Iya, teman. Jamil Buwi. Temen ah. Marwi nang Marwi, sumpah sumpah. Itu long dia kau nak tembak wi. Bentar lah, bentar lah tu. Lawan SK 12 kali. Wis wis oleh SK L. Tak takut tak ngaman lagi gitu tu. Area cek hari ni tu. Angkini nak wi nang darah angkini wi. Hmm, roa. Pas eh. Shit shit shit. Sampai lu nang kono ijen itu. Aku gak apa-apa, aku ngaman lo. Are nang gudang. Wakeh. Rock squad. Maksudnya jae cek gak nyebrang rene, maksudnya ngono. Ewi, mudun ewi. Tak jogo, wis ngelutos, ngelutos. Ngelutos, ngelutos, ngelutos. Aku wis lengkap kok lutanku. Are saya nang kene gak ono apa-apa, Dok. Gedung telu durung tak loot blas. Suara risel kok pendal, Dok. Ya ono SLR mana? Nang gonku biasane ngeluton are. Sina pabrik kok nang pabrik. Nang iya nang pabrik kok lho apa jenenge SE 150. Sing biasane aku lek mudun lho. Oh, kau oh, majili udah. Ketok kak ketok. Ono to ono to. 2000 botol rek iki lho rek. Tau tak munggah yo. Iki gak diparani sik ta sik. Omong mate lu, omong telu ndine ndine mate lu mbak aku di. Eh gudange wong aku e. Grebek iki. Sik sik yo. Grebek iki lho. Anjir bok sih sing nang kene. Kakak maju gitu narik. Biasa cuk di rank modon cuk nek aku tak parani. Mbo. Kon ben ngono rot mainmu. Iya. Lu saiki oleh parasut kak pedi aku yo. Wah, aku arek teko iki lho dirasani. Wes kenokot situ. Sik sik. Assalamualaikum. Dopi bi, ini tak kira kon dikil dot. Tutup. Helmnya pecah rot. Eh, kill flash level telu, flash level telu. Di. Nang aku, nang aku. Kau no ya. Ya tapi bukan dot. Iya, tapi di loot KB dot. Ya paling kali ya, rewis kali. Kalau cu. Tutup, tapi ku peda dot. Is di loot KB kan ya? Mulai nang dia re. Ayo. Oh, arek nyegat nang jembatan, Pi. Aku di flare, ayo. Ayo. Lu ditinggal mek Marwi ya? Iya, kurang aja. Lu Marwi ki gak tel ya, cok, motor mek situ ditinggal ya. Motor mek situ udel mu. Pakai motor ya. Aman. Nah, tembak nang kene, Dot. Masuk, Dot. Bentar, Mi, Dot. Tengah-tengah. Iya. Tengah dalan. Dropin nonton Adhalan. Yo jangan dikini cok bener bener. Tengah Adhalan kena Adhalan dulu cok. Jembatan. Karena jembatan Nabi. Oke. Lu nyangsang dot kon kok ya boleh nyangsang. Lucu dot. Ya tambah lebih seru dot. Sing layak. Karena dot di keren di keren. Ya jalur skop sing layak ya. Ono hulu. Di hulu. Dua aku lihat hulu. Luono. Cepetan dot, cepet dot. Ya iki aku layu dot. Kok kira. Iya jen mirip ya aku. Lek AWM MK. Lu jale lu. Hit and run ya cuk Bang Rik. MK MK sopo gelem? Aku. Aku kon SKS ya, Rod. Wis tak gawe Rod MK gawe nih. Ngobone ya. Kroya lo kroya. Kroya ya. Aki lo doyan yo. Neng. Ki lo super so sniper gue sopo gelem ab flash hider. Di. Eh flash hider aku flash hider aku flash hider. Tak drop kape. Eh jol flash hider ya. Dindi aku suppressor iki. Tak drop kabeh.
Ndi iki SKS gak ono sing. Wes kok cukup sal kurang ajal Rizal. Iki supresore PN aku njaluk flash header ae. Lho gak dikos iku lho cuk. Atemu cuk, ateli. Wis tak jole komen satu lho. Apa ta? Ate lah. Dolan iki lho gak ono apa-apa niku lho, Dot. Oh, tambah aku gak ono nggae flash header. Jadi fitnah wae. Fandi kenyen A tim dot musuhnya siji kedewasaan. Kamu mesti dot A tim dot dot dot. Dot dot dot. Saya dot saya lintar tim dot. Kiri pan tabrak nopo nu. Jadi tabrak tabrak. Wis dilu tot. Demek dot. Wis dilu tot. Emang kan depan ngomong kita dot ngomong dot. Oh langsung mendobu kurerot, bagus gak mau melbu. Kayak tak awas aneh. Mundur sepi aku. Omang ngarep SD loot. Omang aku SD loot. SD loot kape aja. Tidak tapi orang ceritan. Omang ngarep SD loot. Tidak tapi orang ceritan. Kalau ada isinya SD loot bisa. Tidak tapi orang ceritan. Iko sekul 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 sekolah sekolah kok ketok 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 tinggal skop tinggal skop tembak no kenokot kenokot mantap aja asu kaci maru ya apa tot aku tiga hit tot kon sak tembakan tot gak oleh marwi tot ya oleh kombi gak oleh marwi ya apa di keble dah kau sakit sih ada tahan sih kalau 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 tembakku gross ya tuh soalnya tuh tengah-tengah mas status tembakku gross ya soal nganggur aku soalnya ya pot aja aku karena tembak kan disini mau kagum layu dulu lek maju bareng lek maju bareng gak aku nang gini kok nang mundur tengah-tengah kalau biar iya 2 hit oh melayu pedeh tak hancur ya mobilnya ya hancur maju dah ya pak nang smoke juga ada ya kak kalau iya nang smoke wih kenokot kenokot jono eh jono rek pes mati jono jono iya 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 jono are maju berarti yo gak nang nang iku maju siji maju sing opo teko wali iku iku dipatok iku dipatok kajian wis ndot kalau nang teng arah NWNW thank you alamatan di tank base top jangan basic cok, konsen aku cok oke okay. Satu on fire on fire hei karena si jidah emas cok lo ayo ya jangan berisik tolong jangan berisik fokus aku ini ambil aku nih, kok peda motor nih ini ayo ini aku buat maju ini yang maju aku tak kayak peda motor tak pak itu lagi mobilnya base rusak sebelah kanan nah, kananmu base rusak terbunuh ini school berarti iya buri school janji base rintai ini ada ini dokter ini bensin yang tadi iki lo ayo silah kak dumane arah-arek kan ayo dot iya iki dot masalah gak sanggih tembak iki dot bis lo kak temen kak dumane dot dikrotok ayo ngeluh tapi ngeluh sing dikini ya senang kan ya senang kan karena harus kopak iki lo kali 6 gulpen gini iki lo nang gini aku tak coba kali papat deh. Nanti kali papat deh. Kau coba dah dot. Kiki. Dah kali papat deh dot. Kadu ya dot. Di kali enam ya? Iku lo dot nang buri dot. Terus pun kali papatmu. Terus mari burin dis ya. Oh nama apa? Eh jangan nama ni. Iki loi. 255. Iki Rizal, Rizal boleh wah tiket mang. Di 255 di. Yo. Nang di. Yo kolam renang. Help guys. Kolam renang. Ah kolam renang Jono. Marwi maju aja deh, coba maju sih Marwi.
knock. Eh, nang sekolah, nang sekolah, nak. Aku tak ngewangi Maru ya, aku tak ngewangi Maru. Knock, knock. Kill. Pergati extended dah. Wes mati. Wah, kayak berarti nang kene yo. Cuk, disampah sapi enggak ada lecik. Maton sing siji urip, tok siji mang, tok. Lah ya sing sitok kenok, tok. Oh, yo. Kenok ya. Tapi kon sing oleh tok sing siji, tok. Iya, su, aku lu mateni mek siji, tok. Di bang, tok. Burut. Woi, kalau 120 ono wong, Joko. Munggah deh, hati-hati yo. Kaget tok munggah, munggah deh, hati-hati. Yo pergi, munggah tanan teknik kene ae. Teknik kene lah, pi. Ayo wis. Hati-hati yo nanduro narek sumpah, peda motoran deh. Atot, gelut ae, Rot. Oh ya wis gelut ae. Cuk, yo sik. Teno ono bolomu, Cuk. Oh, lho, lho, lho. Oh, ya iku. Ono atot, kejar-kejaran wi. Iya, ayo sampe peda motor ini. Lusuh. Tak konceng, tak konceng, tak konceng, tak konceng. Sel mandek ini sel. Mandek ini tak budal. Teh mandek bisa. Arek mudun jalan, arek mudun. Ya mundur pisan gini dong. Ini siapa Ebi? Nah gedung, gedung, gedung ini lo 345N. Loh cok, Rizal ditembak sih nggak boleh. Cepetan munggau, munggau. Nang watu, arek mudun. Nang watu ngarep ku salon sel. Arek 210. Eh janji nah hotel iku lho rata ada yo mburimu yo. Tak sekolah anda. Ah, tutup hotel sih mobil mana? Mundur sih, mundur sih, mobil mana? Mundur sih. Nangi kalau nang gubuk-gubuk sih, nang gubuk-gubuk sih. Iya, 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 gubuk-gubuk sih. Enak daerah lu masih. Si mau pantai emang arah di dot. Arah lu, nang kau 210, 210. 210. Di hotel. Iku hotel iku karena pupas 15. Hotel piro iku? Hotel pojok kiri. Iya, pojok kiri. Dudu sing dhuwur, boy. Mandek, yuk sumpah mandek. Aku tak ngawasi dhuwur. Oh, karo lek squad, boy, mobil isine telu balik. Telu mbok loro, mbok papat karo. Iya, arek iku paling. Iya, arek iku, Mang. Melayu karo siji arek berarti yo. Iya karena siji pokoknya emang ada papat tuh lurune ditembak Rizal terus sisa nih Melayu numpak motor aku emang matanya sih kena kotot. Wah masuk oh, kasih kak aku gak matanya sih kena kotot. Bapak mobil, bapak mobil, bapak mobil SW, SW. Oh iya ditembak ya eh bawa kini kini yang digini loot ya loot ya loot ya loot ya Eh, lurus lurus nusuk nusuk biru biru melaku. M4 gue M4. Lu kok stepnya wakil? Ya stepnya kocok. Satu stepnya malaikat tuh gitu. Ya udah dua. Ih, yo narik dot. Tapi orang. Yo narik wakil dot, wakil dot, wakil dot. Diare. Ngepron nih, ngepron ngarfil. Mati kabe yo. Yang was nok ini dot. Mestep, kau wakil dot gue. Sekarang sih ngelut, melayu melayu maju maju maju. Kajasan kananmu kajasan. Gua mobil melayu. Cok yo naik lawan. Aduh luar rot cek rot, gila rot. Tandaan di kok. Hasan Hasan, cok gigi Hasan cok on fire. Kill kabe rot tarik sinar. Rotot lagi aku rot. Rotot, yang ngehilo rot. Lima nol piro. Rot cek rot. Kananmu ya, kananmu ya. Cok tolong ya. Sabar, semuk, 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 semuk. Uwes, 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 dot, uwes, dot, uwes, dot, uwes, dot. Ojo opa, dot, ojo opa, dot, menang, dot. Gak opa, aku gak opa. Semuknya durung metu, dot. Iko no motor, motor kuning mang, cok. Gak tau, ini nanti melaku-melaku. Sabar, Sal. Bener, di sini arahnya melawai, tiara gue. Iko loh, hak. 6075 6075 iyo 6075 oma-oma please ajarin please 6 buriwet arah 60 buriwet ketok oh itu ayo iyo murid oma aku di kiri rek duk diarai duk diarai oma yuk panjat oma tuh karena itu aku karena oma iku kok ngali kok oma iku
Sisal. Ngiris ae lu ngiris ae. Sampo kawin sal. Ya ngiris ae rene rek. Rene rene ana kene. Lu cuk lu. Ya Allah, ya Allah ya. Astagfirullah. Cok, iki tok ndi ndi cuk. Esok ngeris apa? Esok ngeris. Sisal sabar sabar sabar. Tadi fev, tadi fev, tadi fev, tadi fev apa salah? Menang, menang, menang. Piye jek ndelok sore piye dikeker ketok rot. Tau enggak heal rot ya rot. Tuh selamat tuh. Hahaha, arek nembak ngawur. Asep woi kawin kabeh. Baru baru arek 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 arek. Iya iya iya. Siap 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 ngeker, siap siap ngeker arek jasri nih. Nice. Oke tau oke tau arek ngeprun. Cok mati remu cok. Aku lo kalah pelapa ya kau hilto aku harus entek no guys entek no guys. Bohong kau cocotmu melete anak anjing. Diarein diarein mana? Diarein diarein. Oh sektor kiri yo. Aku kanan. Oma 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 harus mati tau oma. Mati mati wes gak usah khawatir. Iki lo deh buriwet iki lo. Duiswi. Arapiro arapiro arapiro. Buriwet sini. Oh iko lo kalau tanda iko lo. Yo ketok ketok. Auk. Wandit, wandit. Kau nggak usah siji. N E N E N E N E. Hey, iki mending kirimu, kirimu, kirimu urusan ya. Nang aku siji, nang aku siji yo, nang aku siji. Ya, ya, ya. Aku tak ngurus siji N E lo. Dan Yona ya, tapi aku jelas ngalir. Iya, mau tak tempai jaga maju. Oke. Enak aku. Lo, coba saya. Carimu kan menit kono re, ya bangun harus kiri aku dikit ketutupan gue tau sumpah. Mana tak antai dikit lagi ya. Tenang coba ya, narot. Ketutupan break 3, soalnya nembak aku. Renard, Renard, Renard. Gak iso, narot, narot, waduh. Oh ini mbak care kanan nih, aku care kiri. Kok lo, wis lo, mbak kasih asan. Asli. Terbuka lebar, narot, gini, narot. Tak asep kan ya? Langsung alio, langsung alio, langsung alio, kan gak nutup soalnya. Asap, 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 asap. Iya, iya, tak nangwatu, tak nangwatu, tak nangwatu. Kota asap, bisa, kota asap. Sturo kuno apa? Eh, wangi karena siji. Karena siji. Nah iya. Oh iya, arek sing tak tembaki berarti ngiri mang ngiri nang kiri. Eh, kalau kalau. Kalau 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 ketok kan? Iya, ketok ketok. Yo yo nang beriwet. N N N. Eh, chicken chicken chicken. N N. Chicken jo. Santai ta. Santai santai. Tak pancing iku mang. Yo apa? Ayo. Iya, ngawari rek. Di nganu tot konkuero tot dikit tot konkuero reguler telah mati dot. Dikit konkuero tot kene dot. Dikit konkuero. Telah mati dot konkuero. Acan konkuero lu gak bijui dot konkuero. Ngawari dot. Ngawari. Tot iki siji tok 10 game dot. Iya, iya bener bener. Oh iya, sorry, sorry, sorry.